ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله mangke ditopo kali Gusti Allah. Halah, Mbak, Mbak, Gusti Allah iku modele ora tak teko. Aku yo ngerti sampeyane Gusti Allah mangke ora kuto. Gusti Allah niku takdir, cuman gayane tok ora takdir. Gusti Allah niku seneng alon-alon. Al-ajallatu minasyaitan wa ta'anni minar rahman. Kesusune iku saking setan, nek alon-alon niku saking Gusti Allah.